Lanjut, tambahi dong. Terima kasih. Sabdo panditaraku, ning sliramu, tumetes ning kalbu. Mugi Gusti milai, tresnamu bakal digawa mati. Lanjut, oke. Lido Amas. Jan kok cakrawala iki jan arek-arek iki lho. Lah iya kok embok. Luar biasa lho ya arek iki. Sabdo panditaraku ing sliramu tumetes ing kalbu. Mugi Gusti milani tresnamu bakal digawa mati.
kang etuk jampi dadi artis sawiji senajan apa tak lakoni Yo. kiu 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 Lo. siapa dia Mas Iya. Ayis? Darah-darah Siapa? cantikku dari Korea Utara dan Korea Selatan. Kuning-kuning kentir. Selamat datang. Oh. Salah ayu-ayune, Mbak. Ya korek lanjut Mas iki. Lanjut ta ora iki? Lanjut. Lanjut ya, lanjut. Oke, ACC Bolo lanjut. Heeh. Ayo, Selamat datang, selamat Kakak. datang. Oh. Ayo. Ready Bolo? Iya. Ayo, miying. Sabtu bandit karanku ing sliramu tumetes ning kangku Yo. mugi Gusti ilahi tresnamu bakal dikowo mati Yo. Wow, luar biasa.